guna, ora iso paring pitutur apa-apa, nek paring pitutura ya muspra datan apa guna. Heeh. Mergo dalange ya Dik Joko no. Oh iya. Iya. Ora pantes nek awake dhewe nuturi temanten wis kersane sing nuturi wong tuane Pak Kiai dan lain sebagainya. Iya Mak iya wis pakake dawuh. Sing bisa mung awake dhewe ngaturake panuwun. Ngono. Ngaturake terima kasih yang sangat banyak. Kunjuk ya kuwi sok kula ngajak Pak Kades Ketawang. Pak Iswantara anggone wis ngraketake tali paseduluran tali silaturahmi antarane Pak Kades kelawan kanca-kanca sanggar seni Astabrata lan wis paring rejeki marang awake dhewe. Heeh. Saengga awake dhewe bisa jembarke sedulur no. Ngono. Dadi liyane golek rejeki diniati ngibadah, uga nambah dulur. Ngono ya, Mak. Apa meneh awake dhewe pentas ning laladan Kukuban Ketawang. Ketawang Kecamatan Gundang iki ya perdana lagi bengi iki ning Ketawang. Kayak Mojo Seto wis sering. Dijine meneh ngendi ke? Andinge Mojo Seto Karang Semi. Iya. Karang Semi gak nek. Gak roh aku, roh kabar kok. Iya. Ora dadi boyo Pak apa. Ning nek ning Ketawang yo lagi iki. Ngono. Dadi wong Ketawang Gundang ini di bawah kepemimpinan Pak Kades haus hiburan kangen karo wayangan. Ngono ya, Mak. Silaturahmi karo Pak Lurah. Pak Kades Ketawang matur nuwun kok ora iso ya kuwi matur apa-apa ora iso matur akeh-akeh. Iya. Apa meneh di era sekarang no? Zaman saiki ya. Wong kuwi kok jek gelem nguri-nguri karo budayane, tresna karo wayang kulit. Kuwi awake dhewe wis matur nuwun. Ngono. Ana wong kok ana desa, entah kuwi desa, entah kuwi dusun. Apa perorangan kok nanggap wayang kuwi wis hebat luar biasa diacungi jempol. Ngono, Mak. Mergo apa? Saiki kuwi pemotongan anggaran kuwi akeh banget no. Ngono. Ning desa-desa, anggaran desa dipotong mergo kebijakan pusat sing digawe koperasi merah putih. Sing digawe pusat MBG. Iya. Lah ya, mula awake dhewe nek ana wong tetep nglestareke budayane ana desa tetep rutin nanggap wayang utawa perorangan ngono wae wis ngucapake matur nuwun yo. Ngucapake matur nuwun. Iya ya, Mak ya. Ning tak kira untuk seluruh masyarakat Nganjuk tak kira ora luntur kono. Senajan semua kebijakan mempengaruhi anggaran, ya. Ning tak kira warga masyarakat ana ing Kadipaten Nganjuk tidak luntur rasa tresnane marang kabudayan wabil khusus wayang kulit. Ngono ya, Mak. Uga-uga iso terus dipertahankan. Dipertahankan apane? Mergo biyen ana sing meneliti no. Meneliti. Pagelaran wayang terbanyak. Kuwi ana ing laladan Nganjuk. Entah kuwi dalang loka, entah kuwi dalang saka jaba. Pagelaran terbanyak kuwi ana ing Kabupaten Nganjuk. Aja to desane ngenekke bersih desa. Per dusun kowe mesti ngenekke bersih dusun dhewe lho, no. Ngono. Malah ana sing per RW ngono barang. Iya. Muga-muga isih terus dipertahankan karo masyarakat Nganjuk anggone tresna karo kabudayan. Ya kuwi kanthi cara nguri-nguri lan urip-urip budaya. Eling-eling wayang kuwi jati dirine wong Jawa. Wayang kulit kuwi luas kang sarta luwes. Ora mung kinarya hiburan, ora mung kinarya entertainment. Ning iso ditonton dadi tuntunan
kang kebak ing reh tatanan wayang kulit kuwi. Heeh. Mula wayang kuwi tatanane, heeh. Kuwi wayange ditata, nengen ditata ngiwa. Heeh. Kuwi jenenge simpingan. Ha iya. Simpingan tengen karo simpingan kiwa. Heeh. Kuwi ya ana filosofine. Enek tengen kuwi antenge angen-angen. Iya, antenge angen-angen. Heeh. Nek kiwa iki hawa. Ngono. Heeh. Mula awake dhewe apa meneh iki wis rampung anggone nglakoni sasi Ramadan poso sewulan utuh. Iya. Awake dhewe kena kanggo kaca benggala. Ngono kan. Anggone ngendhalekake nafsu. Heeh. Para sarjana sujaning budi, para kyai alim ulama nate paring dawuh titikane wong poso Ramadan kuwi ketrima apa ora posone kuwi titikane bar sasi Ramadan kuwi tumindake saya becik apa mundhak ala. Kuwi ngono ya, Mak. Iya, Mak, iya ngesokake dawuh. Sing penting anggone awake dhewe ngendhaleni hawa nafsu kudu pinter, kudu wicaksana. Pancen bener kamarayata kok. Mula perang sing paling abot kuwi dudu perang secara fisik. Dudu perang gegempuran. Nanging bisa ngalahke awake dhewe, ngalahke nafsune dhewe. Kuwi perang sing paling abot, Mak. Ngono ya, Mak. Iya mesokake dawuh. Apa sing dadi dawuh pangandikane Biyung bakal tak gedhem kinarya pepatem, Mak. Kembali ke benang merah. Iki bakune seneng-seneng kang sarta amuji syukur. Iki panggilane Mas Vanda karo Mbak Vina ngono bae. Oh iya. Anggone wis rampung, wis kasembadan netepi bapuraning bebrayan. Wis sah secara agama kang sarta negara. Iya. Nderek memuji muga-muga dalam membangun bahtera rumah tangga ke depannya dapat mewujudkan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Iya. Satemaing tembe burine bisa pinaringan momongan golek kencana kang bisa tata jalma wujude putra utawa putri. Nek putra dadi putra sing saleh, nek putri dadi putri sing salehah, piguna tumrap nusa bangsa kelawan agama. Amin amin amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
sasine isih sawal no ngono kula ora ana lupute ora ana salahe iya awake dhewe selaku dadi wakile kanca-kanca saka Sanggar Seni Asta Brata iya mbok menawa ana tembung sak kecap tindak sak kecap sing ora merananing penggalih ya apa meneh dalam menghibur para warga masyarakat penggemar budaya wabil khusus pecinta wayang kulit awake dhewe ngaturake ing sasi Syawal iki taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim ya minal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin ngono ya Mak wa'alfina aninas saling memaafkan roh ingapura iya wis kok akeh dawuh bar sasi Ramadan wis apa kuwi metu kanca-kanca Sabrata metu ping 3 iki tanggapan ping 3 iki iki ngawiti ning Tampang Wilangan terus winginane tanggal 30 ning Adiboyo terus bengi iki ning Ketawang telu wae bar poso acarane mantenan kabeh oh iya apa kuwi Gusti Allah carane Gusti Allah nyemoni aku ben aku ndang rabi ya no iya ben kanca-kanca sih aku tak keren-keren oh iya lah iya awake dhewe iki santai ora kesusu ana oh iya pengin dhewe dhisik lah iya mergo wong rabi kuwi kudu siap lahir dan batin kuat secara mental dan finansial iya tur rabi kuwi ibadah paling suwe iya nek salat kuwi nek wis salam ya wis bar ganjarane poso Ramadan nek wis sasi Syawal ya wis bar ganjarane ning nek rabi kuwi selawase ganjarane iya wong lanang ngekeki dhuwit sing wedok kuwi ya ganjaran wong wedok nyucuk tangane wong lanang jare kaya ngambung Hajar Aswad iya dadi ibadah paling suwi kuwi rabi mergo rabi kuwi sing urung sing mbok lakoni sadurunge rabi kuwi jenenge maksiat nek wis rabi kuwi dadi nikmat wah iya iya mesti akeh dawuh ya Mak iki akeh banget layang-layang sing tumiba ana pangkon ora mung layang ora mung nawala sadurunge jumenengake para bintang tamu lan ngaturake tetembangan menyelam sambil minum air diwaca sithik mboko sithik iya iki ana diwaca Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saking Mbah Sukijo oh iya Dadi rejo Songanjuk ya minta gending kelinci ucul tulisannya ucul ibarat samboyoan ana meneh saka Vio Septian ya nyuwun tembang kesayangan penyimping Mas Badar Alam ya ora mung layang Assalamualaikum Pak Sunrik Magetan derek bungon Mas Akbar mugi lancar Pak Kliranipun amin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Suping Galuh dan Bagus nyuwun gerajakan Banyuwangi lagune kula aturaken kagem sedaya pamirsa masyarakat desa Ketawang saking Bapak Lasiman Bapak Lasiman kan gradir ya wis absen mau oh iya terus iki saka Pak Polsek oh ngono dari Pak Romi nyuwun pun gangguning sekarang sama Pak Lurah Tawang selaku tuan rumah ya iya ngesokake dawuh ya mengko dipinangkani siji mboko siji ya no ana meneh ora sing WA apa iki nggih awacane bar aku kudu nangis ku sing gunang iki akhirnya jalur lagu akhirnya jalur lagu
Ya, ngaturke bintang tamu sing ditunggu-tunggu. Iya. Mas Komet karo kancane no. Oh iya, Mas Komet CS. Arep munggah ana panggungan disupport dihormati kanggo aja dipleroi rong rambahan. Oh iya, dadeke ira masker, dadeke. Ha. Wilujeng dalu macange Yulibu. Wilujeng dalu selamat malam ketemu baru malam hari ini. Alhamdulillah. Niki pun duanu kula mboten panggih jenengan. Lah yo nembe niki kok. Nembe niki ta? Nembe niki. Derek tepangan nek ngoten nggih. Derek tepang Gladiwano sinten naminipun Mas? Kula Cak Yon. Kok mangkar ya jenenge ya? Cak Yon ngaten mawon. Jelas ta? Nggih, Mas Yon kula biasane bikin dari Cak Yon ngoten. Nggih. Alhamdulillah nembe niki panggih mugi-mugi iso jodoh nganti sumben. Amin. Mas Kewet, cek Mas Kewet. Nggih, iki duduk sing mbok pacaki vampir ning Purwosari kuwi ya. Duduk ya. Oh, sengaja beda. Kowe nganggo setelan sapa nek? Kok guru tak ganti Mas aku Tak ganti wis penak aku lho. Jane kok kulite mon rotok lah Mas. Angger kuwi sing ngotak ganti. Ganti. Kuwi apa wit apa piye? Golek sing murah Mas. Lah nggih, biasa dibeli itu nggih kula niki kok. Nggih. Kula pun manut pun saestu niku. Ngaten nggih. Nggih, niki Menjalin tali silaturahmi sowan wonten ngarsanipun Pak Kades. Pak Kades Pak Iswantoro. Nggih. Nyuwun sewu. Saderengipun Cak Yon menika pidalem saking pundi? Kula nggih sami kali niki Bojonegoro. Bojonegoro. Nggih,
jenengan kan kados Mas Komet ngasta wonten pengajar. Wonten pun medal guru to. Nggih pun metu. Medal apa metu? Medal apa digade? Metu dhewe. Metu dhewe. Sebenarnya aku metu dhewe. Malah paling dipesak ya. Ora harus metu. Pun medal. Pun medal. Nah ini tasik Mas Komet Oh, masih guru ya? masih tasik menika. Oh, tapi jiwaku tetep pendidik, Mas. Nggih to, malah saniki dados garang sing kondang. Amin, amin. Dinten kula angger dalu ningali live jenengan. Mas Akbar terkenal. Nggih, Mimi Mas Akbar wasalam niki. wasal jengkulmu Syah Halam. Nggih. Kok wasalam Lah alam. Selalang Sawira ketemu lho tadi. wis pirang puluh tahun to. 16. Suwe men ngono. Lah Mas Akbar iki dalang tahun pira kok 16 tahun. Rumangsa niki Mas nggih. Nggih. Tanggapane nek gak kleru pulang sawal iki 40 kilo lho Mas. Lho, bengine 30 kok. Tanggapan 40 iki jane melok bengi ndi kok. Lho, oh gak sing bengi iki enek 38, Hah? sisane iki esuk ngantek jam 8 tok. Oh. Iya bayangan. Yo gak lho. Lho. Mbah